warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Al-Fatihah. wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khadar aidan minal haya'i tabi'i niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdar lan ngedono sapa sira aidan halim alih minal haya'i saking wirang atabi'i kang bangsa watak. Kan ana dawuh al haya'u minal iman. Tapi kamu harus menghindari al haya yang dimunculkan dari nafsu. Dipahami, harus diteliti. Fa'inahu mongko temestune al haya utabi'i iku ma'dudun den milang-milang min jumlatil kibari. Setengah saking penyakite golongane wong penggede-penggede indal qaumi ing dalem mungguhe kaum. Waqad asyara lan teman-teman awe isyarah sapa Sayyidi Umar bin Al-Farid rahimahullahu taala ilaihi biqaulihi tamassak bi adyalil hawa wa khla'il haya wa qalli sabilan nasikina wa in jallu. Tamassak tetanggenano sapa sira bi adyalil hawa kelawan hawa nafsu kang kaya pira-pira apa maknane? Digolek kamu sing ya. Kuwi kan adyal iku jamak taksir. Golek mufradi engko jamak taksir. Ngguri lak ketemu. Wa khalaq lan ngilangono sapa sira al hayaa ing sifat isin. Wa khalli lan deweya sapa sira sabilan nasikina utawa takholli. Nyepiya sapa sira sabilan nasikina ing pira-pira dalane wong kang ahli ibadah wa injalan senajan agung sapa anasikina. Wa utawi sing dimaksud al haya utabi'i. Ayil haya utabi'i tegese utawi kang aran haya utabi'i iku ayastahya yen to isin utawi wirang sapa asahsung suci. Wirang ayat Qur'an ing yen to zikir sapa sahes Allah taala ing Gusti Allah taala pira fisoti kelawan banteraken swara. Isin bi hadratin nasi ing dalem ngarepe menungso. Wa aksaruman utawi akeh wong yatroku kang tinggal somandalika ing mengkono-mengkono zikir jahar bi hadratin nasi ing dalem mungguhe menungso iku ashabul anfusi pira-pira wong kang padha duweni awak-awakan. Utawa duweni pangkat. Kal qudwati kaya dene qadhi wal mubasyirin lan pira-pira kang padha nandangi perkara tegese para pemangku kepentingan jabatan wasyuyukhi lan pira-pira apa jenengane guru-guru syekh-syekh wa nahwi lan sepadane kudzat mubasyirin wasyuyukh. Fa idza kulifa moko ing dalam ari kalane den perdi-perdi sapa adum salah swijine kudzat wal mubasyirin wasyuyukh ayat qur'allah taala ing eling maring Allah subhanahu wa taala fi hadratin nasin dalam saring manungsa hasala mongko dadi hasil ngindah ing dalam minggu ahad. Apa hajalun wirang isin rasa malu kana kaya temen-temen ahad iku irtakabang lakoni sapa ahad maksiatan ing suatu kemaksiatan. Pamislau haula mongko utawi sepadane mengkono-mengkono madanine salasa iku wajib ngalim ing atase haula apa ati krutikir bi fisoti kelawan banderakan swara. Hatta yakhruju sehingga metu sapa salasa anil kibri sange sifat gumedhe.
Wa kana lan ana sapa Sayyidi Muhammad rahimallahu taala, Sayyid Muhammad rahimallahu taala. Iku ya'muru dawuh sapa Sayyid Muhammad. Ashabah ing pira-pira santrine Sayyid Muhammad tidak pisoti kelawan banderaken swara bidzikri kelawan zikir. Fil aswaqi ing dalam pira-pira pasar wasyawari lan pira-pira dalan gedhe wal mawadi lan pira-pira panggonan ala khirbati kang rusak. Al mahjurati kang den tinggal. Wa yaqulan ngucap sapa Sayyidi Muhammad rahimallahu Udhkurullah ta'ala fi hadil amakin. Udhkuru zikira nyebuta sapa sira kabeh Allah taala ing Gusti Allah taala fi hadil amakin ing dalam ikilah pira-pira panggonan. Hatta tasyhadu singgo nekseni apa hadil amakin laku maring sira kabeh yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Watu hari kulan ngobongo sapa sira kabeh utawa ngilangono sapa sira kabeh namu satobi nafsi ing rahasiane wateke nafsu fa inakum krana temen sira kabeh iku fi hijabima ing dalam aling-alingi barang lam tukhriku kang ora bisa ngilangi sapa sira kabeh ing mah fa lam mongko ngerti sapa sira dalika ing mungkon-mungkon madkur minal amr ya akhi hiduna ingsun. Wahdar aidzon minal haya'i tabi'i. Jauhilah kamu dari haya. Al haya pertama al haya minal iman. Rasa malu itu bagian daripada iman. Malu dalam hal apa dulu? Ini niki dibahas al haya di sini. Al haya tabi'i adalah ayastahya sahsu ayadkurullah ta'ala birafis sauti. Yaitu rasa malu dari seseorang untuk menyebut asmane Allah Subhanahu wa taala zikrullah dengan cara melantangkan suara. Contohnya ngene lah, kowe nang pondok iku diwarai ngaji dah. Warai safinah berarti tata carane sesuci, tata carane wudu, wa qad dzalika kabeh. Diarani diwarai kitab takrib, nang kono ana bab apa jenengane kuwi? Nang kono ana bab mutahharah, ana bab sesuci, ana bab muamalah, ana bab munakahah, ana bab qadaya, ana bab dima, ana bab haji sampe nunggalane kathah banget. Ngono dibahas. Kowe diwarai kitab nahwu, kowe diwarai kitab sorob, kowe diwarai kitab balaghah, kowe diwarai kitab-kitab ngaji, diwarai maca Quran, diwarai sekabehane perkara. Terus kemudian ketika kamu pulang terus dibutuhkan oleh masyarakat. Kamu dibutuhkan oleh masyarakat. Ilmumu lenang pesantren itu dibutuhkan oleh masyarakat. Atau kamu melihat di tengah-tengah masyarakat itu terjadi kebutuhan ilmu yang mendasar. Maka ketika kamu terus kemudian sok-sok andap asor dengan tidak mau mulang karena kamu merasa tidak tahu. Nah ini termasuk al-haya'u at-tabi'i. Wah kula lingsem Pak dereng saged. Padahal wis diwarai. Kalau kamu tidak bisa, padahal kamu sudah dikasih pelajaran wis diwarai, yuk kamu pelajari lagi. Terus kemudian setelah kamu pelajari, kamu tularke. Ojo meneng wae. Jadi itu termasuk al-haya'it tabi'i. Jangan seperti itu. Kamu harus percaya diri dengan ilmunya yang kamu miliki. Kamu harus percaya diri dengan pengetahuan agamamu. Nah, iku ndelok jajal. Apa jenengane? Orang-orang ahli, misalkan wong pinter ekonomi, mereka menyatakan diri sebagai sarjana ekonomi. Ahli teknik sipil bangunan menyatakan sebagai sarjana teknik sipil. Ahli otomotif mesin sarjana apa kuwi? Mesin apa? Sarjana apa? Sekolah mesin. Sarjana otomotif ngono, SO ngono. Piye? Pada sing kuliah apa? Nah, misalkan menunggu lah. Mereka itu dengan percaya, padahal ya belum tentu bisa, ya benar. Tapi gelar itu disematkan. Lah ketika sesuatu yang disematkan kepada kamu, kok kemudian dibutuhkan oleh orang banyak, maka kamu harus keluarkan. Misalkan koyok kowe, pinter dalam hal ilmu nahwu, pinter dalam ilmu fikih, kamu juga harus percaya diri dengan ilmunya. Ilmu ndekmu itu juga harus percaya diri. Kamu harus tularkan. Jangan terus merasa wis nang omah kowe etok-etok. Oh ya etok-etok piye ya. Etok-etok tawadhu, etok-etok andap asor.
ben diarani andhap asor akhirnya wah kula dereng saged niki kula niku sik ngono. Ora usah ngono. Percaya diri wae. Lakukan saja apa yang kamu tahu. Kalau kamu tidak tahu, mumpung gurumu jek ana takon. Ngono to. Ketika gurumu wis ra ana, jek ana anak-anake guru. Anak-anake guru gak ana kok mati, ndilalah. Ayo isih ana kanca kancane sing biyen bareng sing ngaji. Kamu harus percaya diri dengan agamamu. Udzukurullah digambarke, maka Sayyid Muhammad rahimahullah taala itu pernah memerintah kepada santri-santrinya. Dawuh ngene. Udzukurullah taala fi hadil amakin. Kamu sebutlah nama Allah di tempat-tempat ini. Tempat ini apa siji pasar, dua sawarek nang dalan, terus ilmawati khirbah pada tempat-tempat sing rusak, sing tidak ditempati, yang ditinggalkan, yang tidak diperdulikan, sehingga tempat-tempat tersebut menjadi saksi bagimu bahwa kamu pernah berzikir, kamu menyebutkan asma Allah Subhanahu wa taala. Seperti ini juga. Ketika kamu pulang dari pesantren, sedikit banyak ilmu yang kamu punya itu sebarkan. Digenahno maring wong akeh, sehingga orang-orang tersebut atau tempat yang kamu tempati tersebut menjadi saksi besok di hari kiamat bahwa kamu termasuk orang yang memperjuangkan kalami Gusti Allah. Kamu termasuk orang yang berjuang dalam khairun nas anfa'uhum binnas. Kamu termasuk berjuang, termasuk bagian daripada orang-orang yang khairun nas anfa'uhum linnas, berjuang di barisan ini. Ojo dengan dalih tawadhu, dengan dalih andap asor wah kula tesih enom, kula tesih alit, ojo ngono. Wah, ngapa iki nek wis umur 40 tahun le ngene-ngene. Kesuwen. Apa? Aku lho biyen nang pondok nulis ke pondok umur 19-20. Bapak pinuju gerah, rodok sakit, rodok masuk angin. Kon makili yo pede wae mangkat. Percaya diri wis. Nek biyen malah rodok gaya ketika pidato yo. Wis koyo ya. Saiki saya yo lucu. Dadi ora sida pidato, aku senenge ngaji. Oh, berarti vaku ngaji ngene iki. Ngaji ngono. Bahas. Biyen yo koyo yo. Jadi akhirnya mulai terbiasa dengan ilmu-ilmu semacam ini. Wadzukurullah ta'ala fi hadil amakin hatta tashhad lakum. Hatta tusyhidu atau tashhad lakum yaumil qiyamati wa tuharriku namusat tabi'an nafsi. Sehingga kamu bisa mengalahkan nafsumu. Nah, ketika kamu nabrak itu, kamu terus bisa melihat sesuatu yang lebih baik. Kamu terus bisa melihat sesuatu yang lebih baik. Ketika belum, ya kamu tidak mengetahui. Seakan-akan kebaikan itu hanya ada dan kamu simpan sendiri. Tapi ketika kamu melihat dunia ini dengan ilmumu, kamu tularkan ilmu ini, terus kemudian kamu mengerti ada orang yang belum tahu, ada orang yang ini. Akhirnya kamu terus jadi mengerti. Oh iya, pancen akeh wong sing urung ngerti. Kowe bahas bab masalah iman. Oh, ternyata akeh wong sing kalimat la ilaha illallah ucapane tapi hal ahwale dalam segi keyakinan dia kontradiksi. Dalam segi keyakinan mereka kontradiksi. Tidak sepenuhnya. Padahal meyakini la ilaha illallah itu harus sepenuhnya. Ketika kamu menjelaskan ternyata ada orang yang bertanya seperti ini atau mengucapkan kalimat seperti ini, kamu jadi tahu, oh ternyata PR itu akeh. Padahal aku ngerti, maka kamu harus tularkan itu. Jadi, kamu harus percaya diri nek menghindarilah haya'ut tabi'in. Bismillahirrahmanirrahim. Bahdaran ngedolno sapa sira kabeh ayatun halimali minu khosil khirfati sangking blawure pira-pira penggawean. Fa'inal khosa mongko temesne utawa mbucuke fa'inal khosa mongko temesne pambucuk fil khirfati ing dalam penggawean iku madmumun den wada syarat ing dalam mungguh syariate. Waqat rawalan teman-teman riwayataken sahih Muslim Imam Muslim fi sahih ing dalam kitab sahih Imam Muslim Abi Hurairah tajinan sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ana Nabi sallallahu alaihi wasallam temesne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku marra tindak sapa Kanjeng Nabi fi suki ing dalam suwijining pasar. Ala subrotin ing atase ala subroti to amin ing atase tumpukane panganan.
Fa adkhala tumling lebetaken sapa Kanjeng Nabi ya dawuh ing asane Kanjeng Nabi fiha ing dalam subroh. Fanalat mongko merkuli sapa Kanjeng Nabi balalan ing teles-teles. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi ma hadza ya sahibu ta'am. Mau tawi apa to suwi-wiji hadza. Iku hadza iki-ikilah balal sing teles iki mau. Ya sahibu ta'am sing duwe dagangan panganan iki. Faqala mongko jawab sapa sahibu ta'am. Ya Rasulullah, du Rasulullah asobat sama. Asobatu ngenani ing to'am apa asama'u banyu udan. Tawa mator, ail mator itu kesi banyu udan. Kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi afala ja'altahu fawqa ta'ami hatta yaron nas. Afala ja'altahu. Mbok iya ndadek ana ta sawise ngerti yen afala ja'altahu ana ta sawise ngerti yen panganan mau kena banyu udan. Fala ja'al tahu nuli ora ndadekaken sapa sira ing panganan sing teles mau faqata ami ing dalem dure panganan hatta yara sehingga weruh ing balal sapa ana menungso sumakala tumuli sapa ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man ghassana falaisa minna manut sapane wong iku ghassana mbawur utawa mbucuk sapa mana ing kita falaisa mengko ora ana sapa ora niku minna saking golongane kita. Wa maklumun lan iku den kinawerwi ana lakula insanin temestune utawi temestune saben-saben manungsa iku ya'rifu ngerti sapa insan bi khirfati ing dalam penggawean insan ma ing perkara yakung kang tumiba bi kelawan ma apa takwa wa malan perkara bi kelawan ma yakung kang tumiba wa malan perkara bi kelawan ma yakung kang tumiba apa ghassu cecampuran utawa pembucuk utawa pembawur. Wa qad ja'ala Allah ta'ala al-'abda aminan ala nafsi fi tafati wa qad ja'ala lan teman-teman dadekaken sapa Gusti Allah taala al-'abda ing kawula aminan ingkang den percaya ala nafsi ing atase awak dhewe ngabet fi khirfatihi ing dalam penggaweane ngabet fa idza khosha mongko ing dalam rikalane mbawur utawa bucuk sapa mat ngabet khona mongko dadi cidra sapa ngabet dinahu ing agamane ngabet wa nafsahu lan awak dhewe ngabet wa nasalan ing manusa ajma'ina yo sekabehane. Waqat kaulan teman-teman ngendika sapa ulama kulo man utahe sekabehane wong nasoha. Kang ngarepaken bagus sapa man fi khirfatihi ing dalem penggaweane man. Walam yaktamit lan ora tetangganan sapa man alih ing atase khirfah. Baraka wa lahu fi ra'simali. Baraka mongko berkahi. Baraka mongko muga-muga paring berkah sapa Allah Gusti Allah maring man fi ra'simali ing dalem pokok modal bondone man. Min haitsu la yasuru saking dinggon sekirane ora krasa sapa man hatta yasira sehingga dadi sapa man dadi iku min ausain nasi setengah saking luwih jembar-jembare menungso apane malan bondone wa manute sapane wong iku salamun bucuk sapa man khirfatau ing bandane man utawa ing gaweane man ingka syafa mongko dadi kabuka apa haluh tingkai man wa tabat dadat lan dadi ilang apa barokatu berkahe gawean khirfai man wasolan dadi sawaman dadi iku an qoribin wasolan dadi sawaman an qoribin saking mangsa kang balek dadi iku yudrobu den ucapaken bi kelawan apa almislu perkara kang padha utawa pepadan fil khumuli ing dalam samare di Allah taala karena Allah taala iku jalan dadiaken sapa Allah al faqra ing fakir fil ghisyi ing dalam pambucuk wal barokat lan ing berkah fit taqwa ing dalam takwa. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdar aidan min ghasil khirfah. Yang kedua utawa wasiat, pengeling-eling perintah, wasiat itu kan awal wasiat kan wasiat. Wasiat yang kedua, jauhilah dari mbawur dalam pekerjaan. Biasanya dalam hal jual beli, dalam segala hal pekerjaan itu hindarilah pembucuk mbawur, menipu atau mengelabui lah. Ngerti mengelabui lah. Mengelabui. Ya kaya wingi sing tak contokke kae ya salah sijine ya termasuk ghasil khirfah. Ghasil khirfah fa inal khirfata madmumun syirfa syar'an. Karena teman setuhune bucuk atau mengelabui di dalam hal pekerjaan itu hukumnya dicacat oleh syariat. Bahkan diriwayatkan dari Imam Muslim dalam hadis Imam Bukhari
Rasulullah SAW pernah tindak nang pasar, melaku-melaku, tindak nang pasar, jalan-jalan. Ketika Rasulullah SAW tindak nang pasar, Rasulullah SAW menemukan satu wadah panganan. Ono panganan, gandum ta napa. Fadkhala yadahu fiha fabalat balalan. Dhuwur iku ketok garing, ketok apik, ru Kanjeng Nabi dirogoh wadah itu. Begitu sampai ngisor, ternyata sing ngisor terus otomatis kan timbangannya ditambah utawa barangnya jadi luwih cepet bosok, cepet rusak. Faqala ma hadza ya sahibu tuam. Iki ngisore kok teles, sing ngisor iki apa iki? Sing ngisor iki apa iki? Ditakoki karo Kanjeng Nabi. Terus yang wong mau jawab, "Yo Rasulullah, Rasulullah, sing teng ngandhap niku teles teke kenging banyu udan." Kanjeng Nabi didhawuhi, "Lho kok ora tok dereh dhuwur? Wong kowe ngerti nek sing ngisor teles kok ora malah tok dereh dhuwur, malah sing dhuwur tok dereh sing apik, sing ngisor dereh sing ngisor dereh sing olo." Akhirnya piye? Pada akhirnya karo Rasulullah SAW didhawuhi ini, "Tsumma qala sallallahu alaihi wasallam, man ghassana falaisa minna." Barang siapa mengelabui di dalam khirfah pekerjaan, misalkan jual beli, falaisa minna, maka dia tidak termasuk daripada golonganku. Dia tidak termasuk dari golonganku. Maka dalam bekerja yo berhati-hati. Jujur, harus jujur. Jadi ketika kita jujur, ketika kita tidak mengelabui, kita sampaikan apa adanya, maka kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan di dalam takwa itu ada barokah rezeki. Tapi kalau kita mengelabui dengan al-ghishi, maka al-ghishi ini adalah al-faqru. Ini Allah Subhanahu wa taala menempatkan al-faqru, kefakiran, ketidak ada barokahan di dalam rezeki di dalam al-ghusyu, dan Allah meletakkan barokah rezeki di dalam at-taqwa. Dari awal dirunutno. Allah Subhanahu wa taala ja'ala al-'abda aminan ala nafsi fi khilfati. Allah Subhanahu wa taala mempercayakan. Eling-eling. Kenapa kok dadak nyambut gawe ngono? Ben ora ketika kamu membahas ilmu tasawuf ben ora melenceng. Kenapa kita tetap bekerja? Karena Allah Subhanahu wa taala mempercayakan khirfah kepada hambanya. Kita itu dipercayai satu bentuk profesi pekerjaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ono sing dadi pedagang, ono sing dadi pemborong, ono sing dadi apa meneh profesi. Ono bakul, ono pemborong, ono wis macam-macam profesi lah. Lah Allah Subhanahu wa taala mempercayakan satu bentuk profesi itu yang bisa menghasilkan rezeki itu kepadamu, yang menjadi perantara rezeki itu kepadamu. Ketika engkau jujur dengan profesimu itu, maka engkau telah jujur terhadap Allah, terhadap dirimu, dan terhadap semua manusia. Tapi ketika kamu ghosa, mengelabui, membucuk, menipu di dalam pekerjaanmu itu, maka kamu telah berkhianat terhadap agamamu, berkhianat kepada dirimu sendiri, dan berkhianat kepada seluruh manusia. Misalkan jadi pemborong. Itulah jadi pemborong. Kualitas beton bangunan, misalkan kualitas beton bangunan ini sekian seharusnya standari. Aspalnya kualitas ini, betonnya kualitas ini, terus kawatnya kualitas yang ini, standarnya yang diminta oleh si menawarkan tender. Akhirnya kamu ngitung krono ben tambah badine. Ben tambah badine. Setelah ngitung ben tambah badine, akhirnya ghosa. Kemudian kamu mengelabui semen sing kudune loro berbanding dengan misalkan gampinge 4, kamu ganti semene siji gampinge 6 apa pira umpamane. Pasir yang seharusnya pasir itu murni pasir, kemudian tok tambahi karo lemah. Ini kan ada khosunya, ada pembucuknya. Jadi ada pencampuran barang lain di dalam barang yang diperjualbelikan atau dalam jasa yang diperjual. Ini namanya khosu. Khosu itu berarti
apa jenengane kuwi? Mbawur ki piye ya? Mbawur ki ya mbawur. Nek mbucuk iku tidak sekedar mbucuk. Jadi memang sudah melakukan. Jadi ada tidak sekedar kalimat ucapan tok, tapi memang benar-benar dilakukan ngono lho. Memang benar-benar dilakukan. Ketika ngomong bangunan ini bangunan ini kualitasnya A loh ini, begini, padahal sebenarnya tidak. Di dalam sini ternyata orang pasir tok, tapi pasir sak lemah barang. Khosa, maka fakot khosa khonadinahu wa nafsahu wa nasa ajmain. Maka dia tergolong orang yang berkhianat terhadap dirinya sendiri, agamanya dan seluruh manusia. Mula sing hati-hati nyambut gawe sing penting jujur deh. Al amanatu tajlibur rizqa wal khiyanatu tajlibul faqr. Kena dipercaya wong iku dadi lantaran narik rezeki. Kalau tidak bisa dipercaya itu akan menjadikan dalane melarat. Jadi khianat itu ndadekno melarat, amanah iku iso ndadekno dadi sugih kasarane gampangane ngono. Maka di sini dikatakan kullu man nasaha fi hilfatihi wa lam ya'tamid 'alaiha. Siapa yang melakukan pekerjaan tapi dia tidak mengandalkan pekerjaan itu, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan berkah kepadanya, kepada modalnya, sehingga tidak terasa tiba-tiba dia menjadi orang yang sangat luas dalam menyikapi harta. Jadi dia selalu merasa kaya, dia merasa cukup, bahkan benar-benar sugih dan benar-benar cukup. Wa man khassa khirfatahu in kashafa halu wa tabaddadat hatuhu. Apabila dia mbawur di dalam pekerjaannya, maka dia akan dicap seperti itu. Ketika dicap seperti itu, maka akan menjadi pintu kefakiran. Oleh karena itu, Allah meletakkan fakir pada al-ghisi, pada mbawur, dan meletakkan barokah pada takwa dan amanah. Semono sih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.